Dandang Gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wedal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih, nggih. Monggo Mbah Ladikun menika lenggah. Nggih, nggih. Dalu Mas Ayo. Nggih. Kendhalu. Nggih, kendhalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumoroto. Amin. Nggih. Aston jenengan ki wonten purute to, Mas? Lah napa? Ya kok wayangnya belas ora keter nggih. Wah, nggih. Mbah nuwun Bapak. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Halus trampil pramila mugi-mugi menika murakabi dhateng Mas Cahyo. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu Mas Cahyo, ing mriki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel Dandang Gula nggih menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng dalu Mayano. Nggih. Nggih. Kebyaripun acara puniki laras ngenyo memetri budaya Jawa endah Jono kang budi luhur ya iku mah ambeku tami mangesti mring kawasa tatak sarata tanggo rasanira ikhlas no manunggaling bangsa utuh NKRI Ponorogo dipun terusaken Paran Sinom. Oh nggih. Dumateng Mbak Kesti cakepanipun amenangi jamanitan. Saking Serpak rumiyin, monggo. Nggih. Monggo. Monggo.
Lucy kalian Mas Lindro. Oh. Monggo Mas Andi, Mbak Lucy monggo. Sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangi, Mbak Limbo. Mas Andi TB sehat ya Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat dicangik Bu Limbo. Alhamdulillah. Luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumaroto Ponorogo luar biasa wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Kleru ngawur ae. Festival ya Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumaroto. Betul leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Kabupaten Ponorogo. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane cetok. Wis up ngawur niki saya ngawur Mas. Saya ngelem ning ngeblekne lek kowe. Mboten niku naman penyakit masyarakat Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat dengan melejit dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanteng Pasar Sumaroto. Nuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumaroto niku nek dereng jenengan mampir teng gone Cakruk Druwo, Pak. Napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo asli cucur. Nggih. Getuk golan ana. Nggih. Terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu iki apa to, Be? Jenenge ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niku lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadi terus gue bolmu bolku. BTB Masio Jakarta Masio Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Cahyo. Niku jadi Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi niku jadi Emang lo asli Jakarta. Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakarta ini mana? Tanah Abang. Ya wilayah ya Abang ya Abang. Niku jadi Pak. Oh, Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lama, Pak. kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelan. Atlet apa? Atlet karate,
pencak silit. Pencak silat. Ah niku dadi Pak. Ah yo ora kabeh dingonokke niki kleru iki. Nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Ya, Iya, iya. pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa di Tuban Sampai siapa? sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, bapak ibu? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampeyan teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paling donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge Yang pertama niku donga niku. leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah, ini iki lho, yo kowe Ngapa? lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu kami panjenengan pantun. Kula Nggih. nggih siap nggih. Teng Kutha Solo dinane Jemuah kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Oh, kena kanggo Ya. contoh. Awakmu genten Kon napa? parian Parian apa? pantun kaya aku mau to nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urus sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai kurang menganjurkan. Ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul audu biro binas. Iki salat bare jam piro? Donga niku sing biasa sing bloko suto masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun umpamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki gampang anggone golek sandang papan lan pangan ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sing kula ben indah ngono ya. Kayak cacakane niku wonten Pak. Oh, papan ngoten nggih. Nggih. Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang Mas Yoyo Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih mboten Pak. Nggih, Ngeten leres, iki leres. Nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno wibe. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to Mas. Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot Sing ngomong dalang abot sapa tawapuke rene. Dalang karek dok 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 dok. 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sing aku sing protes. Sing jenenge dalang wiwit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho, Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Nggih. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Ah. Tukang kendali apa ora ngawasi? Tukang kendali itu mboten ngawasi ngiringi wayang bleset, Pak. Lho mboten niku tok tangan kula sawengi ngobahke wayang sabetan niku ya Lah rekoso. tukang gendel napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sawengi utuh, jajek-jajek yang nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah piye? Kendang jaipong di sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalange nyuwara terus sinden sakmene kaya apa bisu. tapi abot lho dalang kuwi lho Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Apa? Nek abot nyapu ben bengi tanggapan. Nek Sik. abot arene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah ngono kok dolong
mabuk tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Kowe ngomong aja ngladri aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora nek Pak Yoyo arep melu sapa? Nyapa? Lho kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Hei. Jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora nek Pak Yoyo, nek ora nek wayang, kuwi arep melok sapa? Bengi iki bayaran iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya Rai, lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya koyo bank. Lho maksudnya bang Duit disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Pikiran dia berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan lak ora entuk rezeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, Wani kowe Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatah TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo imam rumah tangga. Ora mungkin oh iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Ngawur-ngawur. Sak Bu Kesi, kok sik tau iki ra nyawang karo gedhokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok guru entuk gemuk kaya sampean ora. Pak kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. lho lha apane? Liyane. Lah. Dunia kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo. Kok ngenyek Kowe kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora ngilo jitokmu raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit gitu lho Pak. Ayu bojone jenengan. Lho bojo kula nyuwun sewu lho. Titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPDMM lho kuwi. Sekolah pedodil mergo meteng. Oh. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kena dienggo conto. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku nadyanto elek nyuwun sewu lho mboten sombong. Nggih. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, bojomu. Lah Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse iki gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut iki. Oh, akile ra umum, tapi legi rasane. Wis saya kocok kowe iki. Bete iki lho sak pantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horek niki ya. Kowe aja ngawur lho iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawab ning gone Mbak Lucy mbok nyadarani son horek. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora diwedi nek karo Lucy Brahman pah. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mau sini kok. Hah? SS Enek gene awan PNS. PNS Nek jelas. bengi nyinden nek rai nyinden dodol marimas. Maksudnya mari Mas ki Anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku mau dadi Mbak Lucy ora trimo kok. kula nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, Nyuwun sewu Mbak Lucy. pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok mburi kok Lucy koyo apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horek. Wow. Kaya sono apa? Son horek. Wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak kok piye? Potongan kaya celengan Semar kaya. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, Cantik. luwes kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam Wilujeng Dalu, Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok alus ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Wah, ngene iki lho pikira kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal mene reokan kebayak dicoplok karo ngono.
Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi. Inggih Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten mugi kula ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dawah sami-sami. Panjang yuswa. Nggih. Murah rezeki. Amin pangestunipun. Apa Bin? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sirah ati unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebaya, jarit, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Iya, luwes kene ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ngerti kaya pitik ngendok. Lah kudune piye? Mengarep. Nyuwun sewu Mas Yoyo pripun tawartosipun? Aku mboten pinanggi lho Mas. Mengarep. Oh, malah mengguri. Nuwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klental-klentunipun tembung wonten dalem menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalem menika. Mbah Nur. Sedaya penonton. Matur suwun. Ada kinane coplok lho, aja banter-banter. Lah kene kek kuwi ora banter-banter bayar kok terus mesti kae musik ana apa mesti melu ngene. Lah kowe meneh contoh ya ngono ki wong ki mbaya bangga di bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Nggih. Wong lanang ki nek di bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbaya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, Tenang bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah gede seger. Bu Kesi ku mbiyen cuwi dirabi karo Mas Cahya Kuntadi ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki Ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. Lho kok iso pekok ki? Mesti dhuwit dul dikene kabeh. Iya toh? Lho iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikene kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa ditukoni. Awake koyo ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Untune Pak Cahya kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe. Serupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Lho, apane dope? Mati sisih. Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelas. Rumangsane. Kowe iki sowaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lha kowe lho sing marai ngaturne apa? Ayo mari jenengan mariki napa kagem warga Ponorogo Nggih, sing apal lah Mbak Lucy. nek joget wis akeh sing iso. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Gudange Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak orkes. Nggih, Lagunya kok begitu nyanyi patang lagu kena dibangun omah Pak. Loh, kok iso? Kok iso ngono? Tenan sing ngantem boto, semen, pasir. Kowe aja meneh dadi bener piye mriki niku seniman banyak konco-konco dalang rawuh sing dipanjenengane Mbah Catno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Lu pimpinannya Pak Mantel Wabu. Oh, Nggih. kiai kene pinter nyanyi kabeh. Wah hebat luar biasa. Nggih, niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumarata bener. ini. Jadi Pak Cahya tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Nggih, Mbak betul. Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kali Mbak Kesi ya. Nggih, Nggih, Mas ya. nggih, leres. Mbak Kesi janjine sumben lek wayangan lagi di Ponorogo Iya. nekakne Mbak Silvi, Nggih. Mami Lucy Nggih. kalih kula. Nggih. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mah
Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene Aku karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo jenengan. jelas. Sesuai janjinya Pak Bupati. Tiwas bunyal banyol ora cetha iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Ya iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Ayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho. Lah ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Kowe ditelepon piye karo Mama Lucy? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11. Wayangan ning Sumaroto dalange Pak Yoyo Cahyo Kuntadi. Loh, kowe kan ora kon ndadel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Lah delok kok jari aneng lho. Lah wis salah alamat ya ngono tegese. Jadi ngeten. Ngeten. Ya iki kan awake dhewe sing bener to. Terus iki ben medun. Wong kowe ra gendak. Ora genah, medhuna ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas Yoyo Mas ya. Nggih, Alhamdulillah. anggere pas lahir batin jenenge entuk ijo rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih, Dijoli tenan. dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Ya. Wonten pas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu belas, Pak. Lho, ya sing jenenge rezeki lah ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki patilan nomor kuwi sing ngatur kok nomor barang. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Wis Nggih. muga-muga entuk ganti. Amin, Lah, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Nyanyi wis kulino. Nari Wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok. Ya. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Kyai Sumaroto kabeh sedaya. Mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun ramipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan club Mas Yoyo Caksi Lovers. Lucy Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, panjang penggemar akeh kok ya, Bi ya. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Denek jenengan. Nggih. Pun niki mawon. Jenengan niki role kurang setunggal Napa? dadi damar wulan. Ojo aku ora sampean, aku tak ngentongi ae. Ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone kae, Mas. Lakone wes. Apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Kupolo. ya Kupolo. Kupolo koyo merek sepatu wae. Ayo. Lakone yo. Nah, Kowe dadi apa, Bi? apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, Kowe dadi sing nanggap. Jin. Iki dadi Roro Kudune Jonggrang. jine iki kuno. Rupane gundul. Oh ya, kayak Jimmy. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku ra Terus rasan karo sapa? dhewean. Ngudoroso. Ngudoroso terus aku teko sampeyan ngrangkul aku terus nyambung aku tapi aku cocok gelem ngono. Kowe jabukmu apa lho? Bandung. Bandung ya ora iso. Musuhan no dhewe kok. Iya. Nambung idone ya. Oh, biar. Bandung kok didoni kok. Yuk, duduk, duduk. Jagat katon peteng dedeg. Rasane bisa duwe. Aman-aman apa maneh krono lawan. Wis tumekane pati. Nanging ditenono. Nah, alon-alon. Sira. Ora gelem. Nah, Monggo jenengan. Ngendika. Legowo nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangkene. Tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Ndanangi kentongan. Tentuan wedan dari Mbak iki Jonggrang iki ben ngomong sih. Jonggrang, aku sing teko Jonggrang.
jonggrang. Guyu iso arang-arang ngono. Brang. Tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Kathokmu isih tak simpen jonggrang. Mosok langsung kaya ngono. Jonggrang kok futsal kula niku kedalen kali jonggrang mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukurane. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Iki bandunge kocok. Nyapa kowe ku? Ora nek Bandung kadangku mosok semono gedhe. Yo gundul, kowe aja teman-teman sikilmu yo kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki kaya buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kok wah, yo. Dun, juk ngandung kok kate adisen. Jonggrang. Jonggrang. Sepet-sepet saune mentah dimpet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya jonggrang. Wong orang ngilo karo gitoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kula elek Pak panjenengan. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak Des, sendro Pak. Apa? Iki lho sendro iki. Wah. Sendro gamelan Langsung aku karo Mardi iki kok ganggu. Jeneng sapa? tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe jonggrang. Rukun Islam. Gandrung apa peling iki to? Lah lek kuwi Sing roman-roman kan akeh. Karena aku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah. Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayu deh kaya ngene ayu panutan. Bandung aja kurang ajar. Alah pertama terus kalam si kuning mustika tuba. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakulan. Pindah. Alah mojo kaya pite jago karo babon efek terus akhirnya mek plek gitu. Rasane kene kok Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masuk kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbenmu iki. Biombang. Aduh, kangen karo kowe Biombang. Bandungnya beragas to. Kangen kali mbane, Pak. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa dadi? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung kok budek. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut. Emut ki eling. Oh iya. Waktu ku kecil aku tak tahu yang aku kira pentil, aku sentil gak taunya pentil. Alah wis gelem gue. Aku bar arep berpoi. Jujuk aku ya kesetrum lho. Dok prangkumpo Jonegoro manut to ya wong ayu. Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. Ya Muhammad kowe iki. Ora iki ora jogral galak men kaya Lek bimok. Mas ya wadon ora jogran ya pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. dendam kowe. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Jogong Bojonegoro. Mau Bandung mah. Bebel. Iya, dikira bawa iki bebel. Wirat mon. Iki lho. Kane sing amit apa ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenekmu ngalem bono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sing tau urung aku duwe bebono sik. Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sing gandrung sik ora njaluk serono.
Kuwi dakwakmu iki lho apa, Nduk? Kula buta e. Ora dadi kon metu-metu. Ayo, Pak e buta. Buta aku dibebono sik. Wekasan sriwune Wis ora sanggup terus nek mung ngalungno lek mung gandrung aku Bandung. dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahin dodo utahe nudira aku tresno karo kowe. Ngono ya Jembrang. Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Kandi kok anak. Alah, limo dengkul seyek kok apa boleh. Kaya yaya manten pertama kaya wah ngene iki. Limo dengkul geder kabeh. Jaluk apa kowe? Nyuwun mbok gaweke candhi cacahe 1000 ananging sadurunge para esok candhi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba Jembrang. buktekno Bandung ayo. Piye? Tuprak kok srepet nyeluk yo deng tang tang deng tang tang deng. Oh, tenan. Padang kae tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo nem lho. Duren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho noto apa to aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Deng. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqa aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mie jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan mutu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gedrune. Jin setan pripayangan mutu kowe. Telat. Aku wis metu wis metu. Metu ya? Yo, nek. Setan hoyong dolan demit orang demit. Demit. Jine matane picek kenapa itu? Dalan nambane sampe ngeraki wong topo. Warga jamu. Tok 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 tok. Astagfirullahaladzim. Ijin kok kaya ngono apike. Dan iki ngangge songkok. Mpun walat. Jin Kaya dawuh. gun ninjang dedawah sonten kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran kok piye? Aku njaluk tulung ya Jin. Tulung apa ya? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora Jin? Sanggup ketua Jim? Nah. Ketua Jim? Wah, ndure iki ketuane Jim to. Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kuwi. Mas, malah ngentek anggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel iki napa Ndoro? Gawekno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai wonten kula Suwengi kudu dadi. kula akan Ndoro wilahe kaya ngene. Sesek dungamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situs Jim. Ora tau.
ora tau duwe aplikasi gym iki apa. Kayak bawa aku ya lo ya. Iya. Goreng. Lanjut coba yuk, tayo. Ja. Iki pitike dipangan kirek gitu ya. Suara pitik kirek breng. Lek marah esuk sembarang Pokoknya suara pitik derok. Wes rampung kok durung? Sampun derok. Wes rampung. Jograng, sawangan iki jograng. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, Apotek, Surya Mat. Pinggul candine apik-apik kuwi ana sing Iki ruko croko. iki dianggep candi. kuwi tenanan. Wis Kowe itungan wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1 2 3 4 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1 2 3 4 5 cacahe ana 2000. Kok luwen. Jalan sewu lho kira Gawe ewu. ku 1000. Oh, 1000 ta? 1 2 3 4 5 3000. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1 2 3 4 ya cacahe ana 400. 900. Iki hitungan. 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. Sama 50 iki sing iki. 50. Iki ana 40. 50. Ora neng, Piro iki? ora neng Piro iki? 49. 49. Wah, marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno barang iki. Kurang 1000 Berarti Bandung. kegeden candine. Wah, Bahan entek akhire. banen trek gawe iki. Bandung wis ora usah ngindo kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae, iki